Kakang Narpati ngawunggu. Kawula nuwun wonten dawuh Yayi Prabu, miji dhateng Rakanto ngawunggu. Rumaos tingkah manah kula tinibu peperemban sampun kepareng. Minangkani ngarak dhateng Kang Putra pun Lesmana. Kawula nuwun urun inggih. Namung kemawon Kakang Narpati. Paduka Kakang Narpati sampun cilih rekaos kepareng ngawat-awati dhateng bidalipun ingkang putra ing Saruja Binanggun. Lho inggih Yayi Prabu. Mboten langkung dhateng sedaya ngestakaken dawuh. Kepareng Rakanto daya-daya nyuwun pamit madhal pasuwanan. Goreh tentreming lampah Kang Putra kula sumanggaken Kakang Narpati. Kawula nuwun inggih. Paman Harya Sangguni. Kula nuwun wonten timbalan ing ngadhawuh. Paman Padya Jruti kangelan tumuli dawuh lawan para kadang Kurawa. Denen padha ngarak budhaling Silesmana. Trawaca timbalan paduka ingkang sinuwun kepareng pun bapa nyuwun pamit madhal pasuwanan. Sira paman uga aja keri nderek pisan mokom nyang kasatriyan. Kawula nuwun inggih dhateng sendika. Kareta marmo, kawula nuwun wonten adhawuh. Siadi aja keri tumuli nderek marang budhaling Paman Harya ngarak tewanten prapteng kasatriyan Madukara. Kawula nuwun inggih dhateng sendika ngestakaken dawuh. Kepareng paduka madhal pasuwanan. Nyeras pantes sembuh Banwadya kang padha gantung sibupun Kakang tumuli kundur hanggedaton. Lah ing kono to wau. Wis paripurna pangandikaning Prabu Duryudana. Sabda Brahmana Raja sabda pangandika Brahmana Pandhita Raja Ratu. Pangandikan nata tangkena wala-wali pindha Kresna tumeta sing patra sita tangkena dene cali. Sang Katong arsa manjing kedatun tetak saking palenggan. Tinon saking Mandura Panyayah temanten binayang bayangkari. Sing astina Maha Prabu Duryudana Sebegian katalika wau. Sang nata katingal kunduraing kedaton. Tindak lir macan lupa lembian merak kasimpur yak gajah nguling. Prapta sang ngajing ing gapura ngungkuraken warana.
Pantes lamun to Sang Prabu Miya Sinuwa kok mangagem busana keparabon apa to busanane? Ngagem jamang masungsun digolinuting kumala kinancingkan Garuda marep Garuda mungkur. Uta-utaning Garuda tinutupaning segara muncar sinangga Praba Kencana. Sumping paurumping gubahan sureng pati. Anting-anting pinadhe ing kumala sangsangan Bandura Harja Badhong Diwangkara. Mangagem ulur-ulur naga kang rang-rangan dawa ngiras tetali. Bebinggal calon peringan sinangga gelangkana dinasa. Ngagem sesupe tajuk sakembaran. Manggaran sembulian semampir warangka ladrang. Ukiran nunggak semisina Satya kandelan kemalon rekta. Duwung tinatas tinaturengga tinaretes sing sesatya mangagem dodot parang rusak. Katingal pinarodebir. Celana cindhe puspita gubek ukup inindo gubek. Uncal wastra huncal kancana kekeroncong Sarparaja Kencana ingkang ginawi. Pantes mangagem cinila pinadhe ing sesodya mubyara songsong ingkang amayungi dhumateng Sang Nata Prabu Duryudana. Denhaya para badaya srimpi manggung tanggung kang ampel upacara nata. Sinajaran biyada parakan Jaka peloro-loro kalih lajur sisih. Kang nampa dayu-ayu warnane endah edi bisanane sapepak madyane sajari miring tapake. Pantes lamun tuwa karya Bronto. Sang Prabu kadya dinayang bayang kare sena sipating titah panyayah Sang Hyang Bayi kejawantah ingkang ginarepek para apsari. Dupi Sang Prabu Prapta sangajenging gapura sakala kendel hamir sanis batang upur rengganing gapura. Ing pangajap pinaya kangge pangalipur tenging penggalih. Kocap gapura gedhe upama wukir-wukir Mahameru. Dhuwure ngumpuli pucang kelawan tirisan. Pucah ing gapura sinung mirasa kepoh jinggi gedhene rebut Prabu kelawan Sang Pratanggapati. Yen Candra panyayah Surya kembar mungguing daratan. Siraping gapura parunggu sarya teka-tek wesi balitung. Unda-undanake bang jejubinan tebeng tembok Gorina Jawerdi pinetha kaluwung angemu toya winutahake marang kedaton. Pineping gapura kaca kedah kang ginuwang rasane ing jero kacorek gambaran kelawan wadon. Ingkang lanang gambari Bathara Kumajaya ingkang wadon gambari Bathari Ratih. Yen mengo kadya bedang kang lagi semayan, lamun tuminep kadya temanten pepasian. Kanan keringe gapura rineka alas-alasan sinungan buron wana labur ingkang ginawi. Kating pinulas liron Jawerdi. Saka pintere kang gawe, kinon saking Mandarwa kaya bisa golek pangan dhewe-dhewe. Pipining gapura sinungan gupala sakembaran. Ing awak-awakan parunggu sari rambutan pamor bintrengosan kawat. Mata kumala ing ilat-ilatan Mas Jingga. Untu siung selaka menur grana jinara tulusing Karnaden ingoni bermana kelawan bermani. Bermana kumbang lanang bermani kumbang wadon. Katingal cinepengan dados mawana bindi. Yen pinuju mengo mineping diwara brengenging kumbang lanang lawan wadon pindha panggring yaksa kang rasa nubruk. Yen nembe wuninga mboten mestani menika gupala yekti sinengguh Bathara Cingkara bala upata Jawata yaksa ingkang tengga sila penangkep. Dasar nagari Ngastina papan pasir Waradin. Toya wening tinalangan minutahake marang kedaton sinungan telih wutahe pinara para kinarya padusaning para kenya.
yen nuju Respati wanci sabibaring sewaka. Ilining toya aroma ngambar gandane awit kalunturan marang ukaling para kenya kang padha lintiring toya. Satemah salebeting kedaton tanana gandha ingkang hangu jiwani. Ingkang kinarya kali kinaning pelataran sinebaran nila kelawan pangkoja. Mila yen sinampar lampahing para jandi katon pating glebyar pating palan curupan Yayah Kartika asilih pernah. Katelah dalah samangke kedaton ngastil datan kantenan siang kelawan laratrine. Saking aging-aginging sesutya miwah retna ingkang kinarengganing kedaton. Yen wengi padange kaya rina yen rahina kasangsaya hanelai. Apa to kang kinarta tengeran siang lawan ratri wonten kelengkenaning sang nata kang ngaran peksi jiwa-jiwa sajudu. Lamun to peksi saba kaciling wanci siang lamun to peksi mingkah jejuduan kaciling wanci ratri. Mila tatanane lamun to wong sakjroning kedaton namung tansah anut marang lagu jantraning manuk. Nalika samono wis purna genya sang katong ngamir sandhating uparengganing gapura. Kaya wis radi wonten puring penggalih sang katong ing mangsigra dawuh dumateng emban kang mungguing ngarsa. Pinata manjing jroning puri. Umatur dumateng sang ratu lamun sang katong ngarsa manjing kedaton. Ingkang pinata mangsas mumbah sigra handinging lampah. Manjing jroning puri. Tan kenucap punang emban genya arsa marak dhateng ngersaning sang ratu sinigeg ing mangkitan kadya. Sang prameswari ingkang nengga wonten ing sak ngarsaning kori parasdya. Hanganti dhateng kundur ingkang raka sinambi ambir sami dhateng beksaning merak kasimpir.
wonten ngajenging kori parasdya nenggih menika Sang Prameswari. Putri saking negari Mandara Kohat majaning Prabu Salya ingkang angka 3. Sesilih Dewi Banuwati ya Dewi Banawati. Ya Sang Dewi Tanuwati. Mila hawasta Dewi Banuwati, Banawati Tanuwati. Ingkang mengku werdi cahyane Sang Dewi Candra Pindhasara ting toya. Wanodya endahing warna turta karengga busana eling-eling atmajaning Ratu Kagarwing Nalindra mila kasup kaunang-unang dadya panjanging kekidung. Prameswari Ngastina galak ulat gandhes luwes sesolahe demes wicarane nadyan bombrong katingal mundhak ayune. Dasar salira jenar ambeng lekeris mestaka sedengah maesan. Rikma cemengembang bakung ngetep atap lir tinata ati-ati sinomyami panjrah palarapane nyela cendani. Karna dengan jamur kuping pilingan hanapak palu sogoan kaya pinatut idepe tumenging pawang. Timba nanggas pisan kasambungan bayu kaya pinulas. Netra mblalak bawang sebungkul pangarasan ramping uwange nyangkal putung pepasun lir pinatut. Grana ngrungih latinya manggis karenget. Waja petak rintip lir trita tumetes jonggos jengang lung gadung dodo wijang pamidhangane Anraji Mas. Pambayun hangen nyudenta bebayu katon ngarencang astaling dewa gading dari jine mucuk tanjung. Lambung hanawon kemit cetik ngungal pocong sedulur pinatut pupuh hamukang gangsir. Jajeng kulir jubu manik garis lurus turut amrit kempol kialang manak kencet lenggang moyo-moyot mungkak bundel lir jinongko. Telapaan ngamparan gading dari jiturut jempol kaya sirah sarpo. Yen mesem pait madupi nasti kebawasan besengut mimbuh patut, hambombrong malah saya katon mencorong. Lamun to Cirandra basan kurang condro luwih warna. Ora mantra-mantra titah yayah widodari ngejawantah. Kagarwa dening Sang Nata wis peputra kekalih nanging dereng nate karengon labet Sang Ratu saged ngladosi dhateng karsanipun ingkang neraka. Nalika lenggah kahadhep kelawan ingkang putra kadanganem saking Raden Lesmana nenggih sesilih Dewi Lesmanawati. Endahing warna Sang Dewi Lesmanawati bebasan ngasoraken dhateng ayuning Bethahe Suraba. Mila datan moka lamun ta wonten negari Ngastina dadya sekar latine wong sak negari. Ing mangke datan kantun Sang Hyya Paramban ingkang ugi samya nderek ngadhep wonten ngarsaning Sang Ratu. Nakala wau Sang Ratu nganti dhateng konduripun ing neraka sinambi ambir sami dhateng gebyakaning para bedhaya. Suwu ing gendhing rampunging beksa anyarengi dhateng suwaning emban kang pinatah dening Sang Nata. Angadhep ngersaning Sang Ratu hangaturaken dhateng jawing Sri Naranata. Prayekna Dewi Banawati dipinampi dhateng atur ngemban lamun Sang Ratu arsa kundel daton. Sigra Dewi Banawati menyat saking palenggan. Dawuh dhateng Dewi Lesmanawati cecawis tirta sindustaman kang winadaning sangku. Ang pengajap kagem amiji dhateng ampianing Prabu Duryudana. Tindaking Sang Dewi kayap Sang Hyya Paramban Cintrandra panyayah widodari kang ejawantah. Om
Kelawan sekari kata taman arepat Rehnya bali kancana Sopo pramani pawal nataring kang ora mutiara haras Yamara Nilapra Prani pager tunjungnya manten muntat pintening kapura macawi Iwang Surya katon bujwala nuwun dereng dangu sakundur paduka ingkang senuwun. Garwa paduka kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhaping pepada. Ratu wis ndak tampa banget panalimaning sun sira ngaturake pangabekti marang
Narimaning sun sira ngaturake pangabekti marang pun Kakang. Pangestuning pun Kakang tampan nono ratu. Kawula inggih kacadhung ing tangan kekalih kapundi wonten staka mugi dados jimat paripih. Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten ing sandhaping pepodo. Lesmonowati ya wis ndak tampa banget penerimaku. Sira ngaturake pangabekti pangestuku tampan nono Lesmonowati. Kacadhung ing tangan kekalih kapundi wonten staka mugi dados jimat paripih. Kawula nuwun keparenga ingkang garwa cemedhong dawuh. Ketingalipun paduka sinuwun nimbali dhateng Kang putra pun Lesmana. Iya ya Ratu pancen kepara nyata. Pun Kakang nimbali kelawan atmajanira si Lesmana. Ingkang tak rumpaka ana pasewakan mung kajaba pamothaing atmajanira nggone kepengin dhaup kelawan Putri Madukara. Kegandengan nalika sira Yayi nglamar menyang Madukara wis tinampa dening Yayi Janaka. Mula dina iki bakal ingsun leksanakake daya-daya ndhaupake putramu Lesmana. Wekdal menika ugi badhe tumuli dipun dhaupaken. Iya pancen kepara nyata awit saka sabdaning bapa penemban. Kinarya kanggo budhaling temanten prayoga dina iki. Sabab bapa dono wis milih dina kanggo dhauping temanten. Jari dina sing apik kanggo dhaup kuwi dina Rebo Pahing. Patupat. Ing mangka menika wataking dinten boten slamet. Kathah godha rencananipun. Wadene kok lajeng kagem kangge dhauping temanten patupat. Aja maido marang pangwasaning bapa penemban bapa Dono kuwi pendhita kang linuwih. Pendhita kebak petung. Ora nono pandhita nglorotake petung. Mula pun Kakang mung manut marang lekasing bapa penemban. Malah dina iki bapa penemban saguh minangka wakilipun Kakang nglarapake sowaning si Lesmana panuga wis padha budhal saka praja. Ingkang putra sampun bidhal ya wis mangkat dina iki. Patupat lagi ora bali menyang kedaton dhisik nyuwun pangestu karo aku. Lesmana banget nggonmu nyingkur kelawan ibumu nggih Lesmana. Mongko aku kumudu nimbul marang aku karben aja nganti ana sambekala nggone arep dhaup kelawan Putri Madukara. Ya wis dipujikake wae saka kedaton. Muga-muga ledha ing karya nggone bakal mengku Putri Madukara. Malah iki mengku yen wis antuk pawarta dhauping temanten. Pun Kakang lawan sira Yayi mretuwi menyang besan lan ngestreni dhauping putramu si Lesmana. Kawula nuwun inggih mboten langkung dhateng sendika ngestokaken dawuh. Kula piyambak ugi mboten wentala, kula mboten tega menawi kula mboten ngetutaken dhateng lampahipun anak kula Lesmana. Iya, mengko ana pawarta saka Madukara ingkang ngacaos keterangan lamun Lesmana wis dhaup kelawan Manwati. Lesmanawati, kula wonten dawuh. Kowe kudu trima sabab kowe kuwi bocah kang ketemu nom. Kakangmu wae kang arep palakrama dhisik mengko yen wis kakangmu genti Lesmanawati. Kula piyambak inggih mboten daya-daya. Lapet kula badhe nglajengaken pasinaon kula rumiyin. Iya, luwih prayoga. Tutukna nggonmu ngupadi marang undhake ngelmi kayuh marang wimbuwing kawruh. Kula nuwun inggih. Ning sajae wis ana priya kang bakal mengku sira apa durung. Kula dereng manah dhateng priya Rama. Nadyan kathah para kadang ingkang nunggil pasinaon kalian kula. Ingkang ngintuni serat dhateng kula.
Namung kula dereng remen. Iya, aja gampang kena godha. Margi nganti gampang kena godha mengko mundak ora tutuk nggonmu sinau. Kaya ibumu kuwi. Ibumu biyen ya ora tutuk. Sabab selak kepengin ngladeni aku. Patuh sing marah ya bapakmu kuwi, Ding. Aku jane ya wis. Isih ngenteni marang tutuke ning wedine. Kang Rama ki ora kober. Pijer marani aku wae, Ding, nggih. Tak rasake padha karo aku ya, Nduk. Kowe biyen ya ngono. Piye ta? Aku ki anggere wancine bubar sekolah iki aku wis dipethuk ning ngarepan. Dipethuk pit. Kowe? Heeh. Bapakmu nunggu aku karo tuku es ning ngarep sekolah. Aku jane ya gething kok karo bapakmu ki. Ning kepiye nggih? Ajake bapakmu ki ndek cekelan kok. Cekelane ya ampuh bapakmu ki. Bareng aku dadi bojone bapakmu ki ya tenan tibake cekelane ya ampuh tenan. Kowe wis tau ngerti cekelane bapak? Wis. Cekelane apik. Iya, yo. Kowe dhisik kok wanuh bapak ki. Wanuh aku dhisik ki nang sekolahan ki ajar sinden. Lho pakku dhisik ki melek lho, Nduk. Bapakmu ki wiraswara. Anggere aku iki dijejeki kok mburi ae. Bapakmu cilik merengil ning usek e sikile. Lah kok suwe-suwe aku dadi bojone. Sange. Kula. Aja rembugan karepmu dhewe. Kula namung udo raos kaliyan anak kula menika kersanipun kangge pengeling-eling anak kula. Supados tutuk rumiyin anggenipun ngudi dhateng pasinaon ampun ngantos mogol enten dalan. Iya, becik yen mengkono ulangamu. Nuwun inggih. Ratu, kula wonten dawuh. Mari enggal tata-tata. Angadi busana sewanci-wanci ana utusan saka Madukara. Ora karunden gawe. Kula nuwun inggih, ngagem kejawen wae. Kula nuwun inggih ngestokaken dawuh. Lesmanawati dandana. Sewanci-wanci ngraka wis dhaup, takkan ditilik besan. Kula nuwun inggih ngestokaken dawuh. Piye ngemban? Kula Sawesna busanaku aku arep ngadi busana bakal nderekake Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Kula nderek Ndoro Ayu. Iya bocah mben yen kowe nderek kowe kudu dandan. Nggih, ngestakaken dawuh. Kala Lertatet embarong kang pamulu halus manis maweh kong sembataken hatetek mondorangkung aku Dadya pantes
malat kong apa yung kowe kok arep melu jagong ya apa wis miranti sandangamu nggih? Oleh kowe arep melu jagong. Setemene aku mung ngelingke karo sampeyan ya oleh munyilih nyang aku ndang balekno. Suweng jare arep dikumbahke kok sakyahene ra dibalek-balekke. Suwengmu wis entek. Wis dadi lemah. Yen pancen kowe dodol sing didolke dhuwekku kenapa kok kowe ora kandha karo aku? Saiki pilihen penganggon karo lemah ki pilih endi? Aku pilih penganggon. Nganggo nyandang mompi ora kenek diampiri terus ora ndek omah ya apa kowe ora isin? Nadyan to mblujut ora duwe sandangan ning nek kowe duwe lemah. Tur iso dibangun digawe omah apa ora junjung jenengmu nduk. Perkara penganggon ki besok karo nyicil. Ning kowe kudu ngerti wataking cah enom yung bocah enom metu ki nek uda ora nyandang ki njur kepiye yung coba pikiren. Yung mbok ya welas karo aku. Ya ngono mae didol wae ya ditukokke suweng. Dadi suwe rasa mikir omah, ora rasa mikir lemah ning mikir penganggon. Omah ya dipikir, penganggon ya kudu dipikir yo. Aja samar mengko aku tak nglumpukke belanjaku saben sasi kuwi ya, Nduk. Kowe saben sasi turahe kanggo mangan dikelumpukke dienggo nyandang ya, Ngger. Aku tukokno kelambi yo aku arep jagong lho, Yung. Marga nggon pesamuan ki nggon pameran lho, Yung. Dasare aku iki isih enom yung ning Madukara kono akeh wong bagus. Aku arep nyandang sing nganti ora eling. Aku arep dandan sing nganti ora eling. Marga aku nek tekan kono aku engko pethuk karo Mas Petruk yung. Monggo Mas Petruk jane dhisik ki ngiri-iriki aku. Aku tak dandan sing apik banget Mas Petruk ben komeng karo aku. Nek bingung karo aku, engko tak jak mulih nyang omahku. Petruk ki wis ndek bojo, engko nek weruh aku rak dibotke aku timbang bojone yo. Lah kowe ora apik kaya ngono kuwi. Jenenge ngrusak pager ayu. Kuwi ora kena nggar kuwi. Kowe kudu milih ning sing durung duwe bojo. Aku duwe kekudangan karo kowe. Besok yen diwengku karo kakung, aja kleru pamilihmu. Aja kleru nggonmu nyawang. Marga duwe bojo ki kudu wong sing tanggung jawab. Pamane kowe kelakon dipek karo Petruk, mongko Petruk ki wis duwe bojo ki jenenge Petruk ki lecekan. Sebar entuk kowe mesti arep ngarah karo putri liya. Lah kuwi sing tak kuwatirake, Ngger. Ya nek ora Petruk ya Semar no ya. Malah sing tuwa ora. Aku krungu jare bojone Semar saiki lunga ya. Aku arep ngarah Semar. Wong arah-arane wae kleru ngono kok. Ya sing sak babakmu to, Nduk. Wis pokoke aku tukokno sandangan. Kowe wong lemu nek nyandang ya kudu bisa metut. Aja mung sarwa sing nyancut. Ning kudu sing sarwa longgar. Awakmu lemu ki nek nyandang kudu pomone nganggo bathikan ya sing pelong-pelong gedhe. Iya, ya. Mangsa bodho wae aku engko tekan kono arep goleki Semar sik.
Aja ya, Nggen. Semar ki wis tuwa. Napase wis ngaru napung. Sing tak pek dayane yo. Ku anggere wis ngepek aku. Gamelane Semar arep tak jaluk. Wo, lah kok arah-arah. Mangalat-alat dahono sumundul marang akasa kuku sing tupa ngembara umesat meringan tariksa pan sikra Sri Naranata sadakep saluku juga hamepet pahanana ngeningaken Pancandriya sirna sakung kang rasa sajuga sinidikara minta sing jawata tata-tata ngarakit busana Prabu Duryudana ning enggalih tumulinggal mertuwi dhateng Kang Putra Ngenyarasa Palakrama kelawan Putri Madukara. Tandina unce sang katong ingkang manjing raton nengna kawuwusa. Ing mangke datan kaya miya sing pati harya sang kuning awis agung para kura mlabar yen candra panyayah ora ping jala niji.
mangawara-wur-wurahan pengarane ngajure Komakuru kangsa tetek kaya putula Swara panjriting kurang glesti nyuwang cuaca kang kekitir Argata ingkang cuaca lelayu sepet Man hari werto man singkuni werdi man menapa wikata sing pasiwakan man tepinggen kula ngabiyan para paman ingkang celak lenggahipun kalian Koko Prabu kula ngaturaken Herminokata man Hertoya minaulam kata pangucap kados ulam srambang toya beno kados ulam srambang toya beno toyaning beno kula nungsung pekabaran man putra Jengandika panenggak Kurawa satriya Banjar Junut Dursasana man Cacok jauh man. Kula aturi babane putra Jengandika kula durma ganti man. Man. Kula yadeng jauh. Kula inggih nyadeng dawuh paman. Parang babane putra Jengandika kula pun kartomarma. Kula putra Jengandika pun swatama. Tertrio cerang gelaga pantro citro sisai nyatro tahu wis aja padha saur manuk nggonmu padha matur kulup Dursasana ha kula kan Durma gati. Kula. Guyemu ngegetne kok semu ngenyek. Ora susah kowe padha saur manuk nggonmu padha matur dina iki padha rungokno aku arep paring dawuh apa to kang dirumpaka ing Pasewakan. Nggih, Wan. Wan. Ingkang rinumpaka ana Pasewakan mung kajaba Kang Raka Sinuwun Prabu Duryudana. Nggone bakal kepengin biwadha marang putramu Lesmana. Weh, dipun wisuda. Dos pundi, Wan? Iki rak Lesmana kepengin palakrama. Weh. Pengene rabi. Iya pancen mengkono. Putri pundi man kang pun kersakaken? Putri Madukara. Putraning Raden Janaka kang patutan saka Dewi Manuwara jenenge Dewi Manuwati. Iku ingkang bakal dikarepake dening Lesmana. Napa gelem bocah wedok? Lesmana niku nadyan anak ratu dadi tampikan man. Ngelamar pirang-pirang putri ora tau ditampa. Demben nggih nglamar Putri Madukara. Pergiwati dilamar kalih Lesmana. Ning napa nyatane? Wan. Pergiwa pun kelakon entuk kali Gadukaca, Pergiwati pun dawuh kali Lesmana, kali Pancawala. Niki ajeng ayunake Putri Madukara melih alaman. Lesmana niku nadyan anak ratu mboten pawakan, Rabi Putri Satriya niku mboten pawakan. Sababe napa bocah wadon ajeng dipek kali Lesmana niku ngangge petung. Marga pancen sing luput niku Lesmana dhewe. Yen kepengin dicedhake karo wanita, yen kepengin dibekteni karo putri ya ampun nganti lenyehan kados pakarti ning si Lesmana niku. Ana